Kowe ora usah melu-melu. Petro, dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa, ya. Nggih. Tak dilat mbun-bunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, wis tak akan dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah manyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Leleng iki aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Ibuku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Ena. Loro dikai aku ora. Wis. Wah, ikan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngoten. Kula mboten lega ora sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula prindilat dateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun Bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyuwun pangapunten Bapak Semar nggih Bathuk. Ngono bungkuk ora. Ki ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Men. Kowe kok kuwani ora. Jengkelmu apa? Penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyongkra buwon sing mboten-mboten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang adepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa mbiyen olahragawan pencak silat to? Heeh. Wah, kuwi pothok mbiyen. Ngarat boto papate prel. Padha aku. Aku ngarep kerupuk 8. Oh kerupuke. Aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nawa Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa kuwi pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa kuwi dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk.
weteng angsal entuk waton dodo medun. Ya Traya. Ha iya. Omongi, nek diantem nggon weteng ra apa-apa, nggon kupu ra apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina laran-laran. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Gawe pusaka. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nawa garek karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Ndika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh.